isone wong enek liya iso pakai iso. Apa lho mbak iki? Agama. Oh. Gustur to. Dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ono nyatane dadi lawan politik ora penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja aku mau ngayomi jaga berapa pengelan bangsa disikirake
dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salumamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal rono rene mergo belani rakyate. Sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salwamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal mrono mrene mergo belani rakyate. Sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake.